Jagat Dewa Bathara Patih Patih Kantong Sekti sautara nggonmu ngadhem ngersaning sun padha raharja sapratamu Patih Patih Kantong Sekti awit pasang kaliman tabe tinembeng dumi dumawahing tawang tuwang tansah pinanggih kawidadan niring sambikala sowan kula ngadhem ngarsaning Sulun Prabu Naradigya kula aturaken sembah mabekti kula kunjuk sinuwun yo tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku tampanana Patih iki O Prabu kula pundi saengga jimat paripi mugi andhayanana gesang kula Prabu lajeng menika wonten dawuh menapa Prabu monggo isih tumenggung Nawakartika apa dene Kartika Sari padha rarja sapraptamu tansah pinanggih kawidadan sowan kula ngadhep ngarsanipun Sinuwun Prabu Naradigya Patih wonten dawuh aja kaget kowe tak timbali ana ngersani sun merga iki ana bab wigati sing kudu tak andharake marang kowe Patih lan kabeh wae iki iya Prabu wonten wigatos sing karsa ingkang kados pundi ingkang Patih pun kantong sekti cumadung dawuh Prabu Patih wonten dawuh marmane dina iki kowe tak caketake marata gage sawangan kananing panjenenganing sun Nalendra ing Karangwati Prabu Naradigya persasat derajat pangkat sundha langit kesugihan ra bakal ana sing ngungkuli ora ana sing bisa nandhingi bandaku ya seprapat jagat nanging wedine nggon kula ngadhampar keprabon ing negaraku Karawati kene kaya isih godha rasane negaraku kaya isih suwung para nayaka lan kawula padha bosah baseh padha kaya ora jenak mapan ana ing negaraku kene Patih mula Patih golek ana apa sebabe dene kaya mangkene rasa sing tak rasake menawi paduka dangu babakan anggen paduka nggadhahi raos ingkang ngaten menika menawi saking pamanggihipun Patih Kantong Sekti menika sedanten krana inggih negari Karangwati menika tasih kirang nayaka praja amargi menika negari anyar nembe seminggu niki madhep negari tasih kirang nayaka praja ingkang ngembat tata rakiting praja saha para wadyabala satemah para wadyabala saha kawula negari Karangwati menika sami bosah basih sami rica awit saking kirangipun nayaka lan pamuk negari Karangwati menika sinuwun menika saking pamanggihipun Patih Kantong Sekti apa pancen mangkono Patih jroning 7 dina kepungkur aku ngimpi to ngimpi napa napa ngimpi sing kados biasane niku ora dudu aku ngimpi dene kang kababar kawursita jroning pasumpenan aku ngimpi adalah ana sak dhuwuring prau napa nembe kanu tamasya menapa ajeng mancing betul banjur lakone prau saya manengah genah entuk tuna niku lho ana bakal lempu marang prau sing ndadekke aku lan prau ku mau tiba sak tengahing samudra waduh iki kamangka panjenengan mboten saged nglangi yo pancen mangkono iya sabanjure ora suwe ana pawongan kang nulungi marang jeneng ingsun pawongan kuwi mau ngaku yen to pamonging para Pandhawa sing jejuluk Semar Badranaya Patih Kantong Sekti Pandra ingkang puspita rum kasiring samira nomre sekar kaduh kas kandanyo maweh raras retnaning driya
menawi miturut pun abdi kepatihan ngimpi menika wonten 3 perkawis ana 3 teh nggih inggih menika Titioni Titi Laras Titioni Gondoyoni Puspa Tajem wonten ingkang ingkang badhe kababar menika ingkang sinebut ngimpi Puspa Tajem ya ngimpenku ngancik wanciku ya wanci Puspa Tajem bladalah lah menawi mekaten panjenengan benjang numpak prau terus kelelep menawi dados kasunyatan mekaten wah menapa ingkang dados impenipun Jengkoko Prabu menika mboten dangu malih bakal dados kasunyatan siun siga-sigan permana kanca sikra ngraketa nawang sesangka kalian terombak malah sing sangka triku mulung katriku mulung mangrembang wadya kurada kura reka kiri Patih yen pancen mengkono apa kowe mangerti ana ngendi papan Durung Semar Badranaya yen kowe ngerti ana ngendi papan Durung Semar Badranaya ing dina iki mengko kowe lan sawadyabala negara Karangwadi kene nguruk sing dadi papan Durung Semar Badranaya mboyong Semar Badranaya ning negaraku kene teh iki sinuwun saderengipun ngrembak babagan papan Durung Semar Badranaya kula badhe matur sekedhik kepiye teh kowe arep matur apa Semar Badranaya niku pamonging para Pandhawa lah Pandhawa menika satru cacah gangsal ingkang dipun kusiri dening Ratu Ndwarawati Prabu Kresna. Lah Prabu Kresna menika titising Bathara Wisnu, titis Bathara Wisnu teh. Nggih. Menawi panjenengan sinuwun Prabu Narayaksa jeung Boyong Semar Badranaya mesti kemawon Ratu Ndwarawati Prabu Kresna lan para Pandhawa boten narimaken. Sebab Semar menika sampun dados pamonging para Pandhawa sinuwun. Prabu Kresna lan para Pandhawa. Nggih. Aku ora wedi aku ora bakal mundur iki wis dadi Panjawa bakal boyong Semaring negaraku yen pancen Pandhawa lan Prabu Kresna ora narimakake yen mengko kowe patih ngantong setu ora bisa nandingi kekuatane matur marang ingsun aku sing bakal maju ngadepi kekuatane Pandhawa lan Prabu Kresna teh yen perlu negara Ndwarawati apa dene negara Ngamarta bakal tak bedah bakal tak dadekke Karangabang patih kantong seti menawi ingkang dados kekajahan sinuwun Prabu Narayaksa kula namung sendika dawuh lajeng menika menapa ingkang dados dawuhipun Koko Prabu Patih ana ngendi papan dununge Semar Badranaya nggih papan dunungipun Semar Badranaya inggih menika wonten ing Padukuhan Karangkadempel inggih wonten ing Klampis Ireng sinuwun Padukuhan Karangkadempel nggih yen mengkono rasa dadak kesuwen ora usah dadak kesuwen kowe wae Patih sawegana para wadyabala supaya nguruk ana Karangkadempel Kiren Boyong Semar Badranaya ingsun medya kundur kedaton bali ana negara Karangwati kene kowe kudu wis oleh gawe nggih lho niki ngestaken dawuh Diaji nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik tumenggung Kartika Sari apa dene tumenggung Nalakartika wonten dawuh sinuwun wonten dawuh sinuwun tono lakone Patih kantong sedhi supaya nglumpukake wadyabala nyawegake wadyabala nguruk Karangkadempel niki sendika ngestaken dawuh niki sendika ngestaken dawuh sinuwun sing ati-ati tumenggung Nalakartika apa dene tumenggung Kartika Sari purna gatining parangkilan Sanotarsa kundur kedaton jrok saking dampar kinapit gambaran gading kadharaken sangyaning purung panjati manggung ketanggung Joko paloro-loro dengan sami hampir lupasaning keprabon kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Naranata lamun katinon kaya tansah sesanti kamulyane
Pranata kundur kedaton srigeg semanten ganti pocapo. Ingkang medal Jaya Pati kantong sekti ingkang ngawi sang yaning para wadya bala karo kaget kang sama mulat. Solanya pating beber pating buta tirta butakaning daratan. Katri kumulung mangrembak Puruto koreka kiri Daranggono gawe gelar Oh Ingkang abdi pun ditya Kala Reza Yaksa Swadung dawuh ati ingkang abdi pun tumenggung Gutama nyauki nyadong dawuh yo padha menawa sawetara dhisik bala babarke apa sing dadi rembug pasakan iki mau inggih Sinuwun Prabu Naraditya paring pangandikan yen to kowe sak wadya balamu aku sak wadya balaku kinen urung ana ing Karang Kadempel kinen Boyong Semar Badranaya sadyane Boyong Semar Badranaya kuwi bakal didadekake pamono negara Karangwadi kene inggih lajeng keparangipun kados pundi Gusti Patih ora usah dadak perlu kesuwen ora usah dadak kesuwen padha mangkatur ning Karang Kadempel ngluruk Karang Kadempel mengko yen entuk ditrenggalani karo Pandhawa apa dene anak-anake Pandhawa tuturke yen perlu bisa dipateni dibedah negarane Ngamarta nggih ngestuaken dawuh mengko yen ketemu Semar kowe kudu mboyong kudu mbondok nanging ora kena tenganing pati oh berarti tahanan hidup yo kaya ngono kuwi ora usah dadak kesuwen kowe wae padha budal mangkato ning Karang Kadempel lho nggih ngestuaken dawuh lajeng bidal kula enjang menapa mesa tekon meneh kowe lajeng bidal kula dinten menapa ora ketang cara lintang sambung obor budal dina iki mangkat dina iki lho nggih ngestuaken dawuh sinuwun
Bapak prangguling mungsuh Bapak kawannya benar Bapak kanengaloko kadalah durung sangon kula aku kedadahi ana satriya kang nyegat lawan akuku Sawadyabala sapa Gus Antasena putra Jodipati putra Raden Werkudara Raden Antasena wadalah sumingkir aja nyegat kelawan lakuku rantak-rantak barisanmu arep menyang ngendi yen mung arep gawe rusak bawa banyu bening ora bakal sumingkir Antasena saka ngarepanmu keparat babu aku bakal menyang arang kadempel bakal mboyong sing jenenge Semar Badranaya kowe sumingkira aja nyegat kelawan akuku Sawadyabala gelem sumingkir yen wis entek budine Antasena babu areng apa kowe ora minggat saka ngarep ketebak dadamu kene marganing patimu Sikalena Prapting Alis mbuh kowe sapa jenengmu
Kuat. Biar iki kok sampato. Mati ya. Mati tenan. Canda kowe kok mati tenan. Mati ya. Ayo. Bueno. Dia mati. Sopo iki mabur muduna cekel nek iso. Idian. Idian. Mati ngono. Walah iki tunggale sing ngundurke Wadyabala ya. Sapa Gus? Gatotkaca. Raden Gatotkaca. Gatotkaca ya. Bali takon kowe sapa? Takon karo aku. Aku Ditya sapa ya, Pak? Wes ganti meneh jenengku kok kae. Ditya Kalabimanyu. Ditya Kalabimanyu kaya adhiku. Ora masalah yo. Gelem sumingkir apa ora? Aku ora duwe perlu karo kowe, aku duwe perlu karo Semar Badranaya. Yen kowe ora gelem sumingkir malah tak katutke dosamu, katutna dosaku.
Yo kalau aku udah mawut, podo kalau suaranya anak pendoyo. Yen pancen kuat yo kalau aku ora kuat, nanti kridane anak-anak pendowo. Sawangan iki patih kantong sekti. Sambato mati. Wah, ya. Ayo. Tadi ana regecal kaya mangkene iki Jamrong, kula inggih mboten mangertos Kakang Mas. Halo. Halo ndasmu ya lu. Karo bapakne kula halo. Awe musuh atos ya, Pak. Nek sing tumenggung-tumenggung ecek. Musuh karo pati gak iso aku. Gak iso aku, Pak. Ora iso piye kalah nek gak iso aku musuh karo patihe kae. Sopo patihe? Pate kantong sekti. Sopo? Pate kantong sekti. Kados Doraemon Kakang Mas. Janaka ngerti Doraemon bareng. Tontonan kula jeng. Wah, Mundura. Kakang-kakang wedok kon mundur. Ben aku dhewe sing mathoke karo patih kae. Kersa ya ngono. Minggat ra ono ngabari ora WA. Ora ngabari. Wah, ora tau rawuh ning Amarta meneh. Nek ono kaya ngene iki rada bingung kabeh. Wah, kersa macem-macem senengane. Kowe iki mikir, "Oh iya, Dik. Maju, Pak." Yo. Kowe sewa aku sik. Jenengan rumiyin mboten napa-napa Kakang Mas Kah, kowe sewa.
kowe ayo ndi meneh Pandhawa ayo nih kakang nih ayo mati mutar kowe ayo pripun kakang Mas ampun wah kepiye iki kanane Pendha karo Ngamarta kok dadi kaya ngene wah iki aku kudu kepiye criteng kakangku ya ora tau tahu meneh wah awake Pandhawa kudu kepiye Jlamprong wow matur karo barep kakangku
Semareka ten prayitna semuris eko balik ityane kandaya ni janur ngono kadingaren lah kok darah-darahku Pandora rawuh ning sudungku Ndara wonten wigatos menapa dene rawuh wonten Karang Kadempel mriki Ndara Kakang Semar mangerti ya Kakang puntolan sak kadang rawuh ning Karang Kadempel kene bakal nyuwun pitulungan marang Kakang Semar pitulungan kados pundi lah kok tiba-tiba banget minta pertolongan nyuwun pitulungan dateng Semar menika enten napa wonten menapa to sinuwun ya Kakang Semar wis sawetara iki Koko Prabu Kresna ora rawuh ana ing negara Ngamarta lan negara Ngamarta lagi katekan parang muka ingkang darbe sedya bakal mboyong Kakang Semar lan bedah negara Ngamarta ya wah pancen mangkono Depol iki aku ngomong sok karo patih sing jenenge Kantong Sekti saka jenenge kowe kaya ngono wah nanging ora ngira kadigdayane kagila-gila ampuhe wah ora iso nandingi lan maneh wis sawetara jriteng kakangku ya ora tau rawuh ing negara Ngamarta Janaka iki wis tak kongkon iki wah menyang ning negara Dwarawati jebul Dwarawati suwung kamangka jriteng Kresna kakangku kuwi sing dadi usire para Pandhawa wah Semar Pandhawa dadi bosah basih kaya mangkene Pandhawa kudu kepiye Semar niat langening kalanggihan agar pantamuncar tinan ler kekunang surem sorote tan padang kasolan pajaring purna ing gegono dasare mangsa katiga sinuwun nggih kula pun tanggap nggih Ndara kula Pandhawa parang mungka ingkang ngrawang wonten negari Ngamarta menika nggadahi sedya badhe boyong dhateng pun Semar iya Kakang mangkono arep boyong Semar kok sing arep dibedah malah Ngamarta nggih sawetara panjenengan kula para Pandhawa mapan wonten Karang Kadempel mriki mangke kula tak pasrah mawon ajeng diboyong ten pundi mengke kula tak pasrah mbok menawa niki mangke dalan kangge timbuling sinuwun Prabu Kresna iya Kakang banjur kepiye Kakang mangke menawi kula sampun diboyong sampun dirangket panjenengan sedanten nututi parang muka kula wau ngagem aji panglimunan ampun nganti konangan nggih mangke panjenengan sedaya nengga wonten alun-alun nggih mawon mangkono Kakang Semar nggih sinuwun mbok menawa niki dadi dalan supaya bisa pepanggihan malih kalian nuwun Prabu Kresna pun mboten sah kesuwen mboten sah kuwatir mangke ndak negari Ngamarta ndak selak bedah kula tak methuke parang muka kula wau sinuwun ya Kakang Semar sur titing ati-ati nggih sinuwun nggih tole gareng Petruk Bagong kowe do ning kene dhisik ngetutno ndara-ndaramu para Pandhawa iki nggih Pak ngestaken dawuh siap Pak ya aku tak methuke parang muka kae mau kaya ngapa to wujude
iki sing tak goleki. Rata kadhe sraya Indraksasa Maruta Pawana kono maragana gatalah iki sing tak golek Semar Badranaya iya nggih kula sampun mangertos yen panjenengan niwajeng boyong Semar niku kula pun ngertos ya pancen sedyaku teko ana kene iki ngarep boyong karo kowe kowe gelem tak boyong apa ora menawi ajeng boyong kula niku nggih pun boten sah dadak nganggo bedah negarane wong sing digoleki aku kok sing dibedah negarane ndara-ndaraku kuwi arep boyong-boyongo Semar pasrah wis aku tak manut arep tok gawane ndi arep tok dadekke tumbal arep tok kapak-kapakke aku ya manut Semar mungkari manut yo pancen kuwi sing tak ajak ayo melu aku Semar melu aku ning negaraku ya nggih monggo kula tutke sinuwun nguwun kula ingkang sowan iki sinuwun menawi pun warengaken pirsa ceculuk panjenengan menika Prabu sinten Jagat Dewa yen pancen kowe takon marang jeroku aku iki celuk Prabu Naratigya dene negaraku iki negara Karangwati sinuwun Prabu Naratigya negari Karangwati yo sinuwun lah kok boten panjenengan piyambak ingkang rawuh wonten negari Ngamarta malah dawuh marang patih menika iki kamangka ingkang darbe sedya boyong kula menika lak panjenengan lan ingkang darbe sedya lan darbe sedya menapa dene kula dipun boyong wonten negari Karangwati menika sinuwun pancen dudu ingsun sing teka nang negara Ngamarta dudu ingsun sing teka nang Karangkadepel sebab ingsun wis percaya marang kadigdane patih Kantong Sedhi
dadi ora sah dadak teko ning negara Ngamarta ora sah aku dadak teko ning Karang Kadempel. Lah Waryo Semar, kowe tak bangun negaraku kene mergo aku ki ngimpi. Lho, ngimpi napa to? Dene kang babar kawursita ning jero ning pasumpenan aku ngimpi nedhane ana sanduring prau. Banjur laku ning prau saya manengah kena ombak. Ana ombak kang lempuh marang prau sing dadekke aku lan prau kuwi mau tiba ana satengah samudra. Sabanjure ra suwe menawa pawongan ingkang nulungi marang jeneng ingsun pawongan kuwi mau ngaku yen to pamung ing para Pandhawa sing jejuluk Semar Badranaya. Kuwi Semar lan Mangardya. Negaraku kene iki negara Karangwati, para kawulane padha bosah basih, padha ora jenama apa ning negaraku kene mergo negaraku ora duwe pawongan kang bisa dianggep dadi pamuk. Ora duwe pawongan kang bisa dianggep dadi kusir. Banjur sediaku mboyong kowe ana negaraku kene Semar bakal tak dadekke pamong. Gelem ora gelem kepiye? Saguh apa ora? Sinuwun. Panjenengan rak nggih sampun mangertos to. Yen to kula menika dados pamong ing para Pandhawa. Lah terus mangke ndara-ndara kula Pandhawa pripun? Menawi kula dados pamong teng negari Karangwati mriki banjur kados pundi kedadeane negari Ngamarta lan ndara-ndara kula Pandhawa. Oh ladalah. Kowe wis bisa tabah ning negaraku gelem ora gelem kowe kudu lenggah ning negaraku. Ingsun sing duwe purba asesa marang kowe. Mula ora sah dadak sun kowe gelem apa ora tak dadekke pamong ana negaraku. Menawi kula purun niku enten syaratipun. Syarat sranane apa? Kowe njaluk wujuding Brana Picis. Apa kudu tak jolek busana sing sarwa mas sinten samanunggalane. Kangge Padura Semar. Sinuwun. Mboten. Syaratipun niku namung setunggal. Kalih ding kok setunggal. Menapa panjenengan kiat nampani pusaka kula? Walah dalah. Jebul mung arep ngejak congkrah wis Semar. Yo, kok ngopo pusakamu gage tamakno? Yen pusakamu kowe ora temu marang panjenengan ingsun, kowe Semar kudu dadi pamong ing negaraku. Inggih. Inggih nanging kula nyuwun panyuwunan kula ingkang kaping kalih anggen kula namake pusaka niki wonten ngajengipun ndara-ndara kula para Pandhawa. Pripun sinuwun? Yo, ora dadi ngopo? Banjur saiki ndaramu Pandhawa kuwi ana ngendi? Pandhawa saiki ana ngendi? Sareh sakniki ndara-ndara kula Pandhawa sampun mapan wonten ing alun-alun negari Karangwati menika sinuwun. Kula Pandhawa niki ingkang jumeneng ratu wonten negari mriki jejuluk Prabu Naradigya lan wonten negari Karangwati mriki jebul mboyong kula niku mung ajeng dadekke kula pamong wonten negari Karangwati iki mriki Ndara mangkono Kakang Semar nggih nanging kula nyuwun syarat kula saged dadi pamong ing negari Karangwati mriki nanging kula gadah syarat kula nyuwun syarat. Banjur syarate apa Kakang Semar? Gelem dadi pamong yen to nampak kuat nampani pusakane Semar. Wah, Semar apa te pusaka? Gadah mboten ketok mawon. Pusaka pun gadah nggih mboten ageng.
karepmu. Ngaten. Pripun sinuwun? Menika sampun ngajeng ndara-ndara kula para Pandhawa. Ya, ora usah dadak kesuwen. Semar. Gage tamakno pusakamu. Ben disang ben ditonton karo ndara-ndaramu para Pandhawa. Inggih sinuwun nggih. Kula purun dados pamonge panjenengan yen sampean kiat nampani pusaka kula. Niki mang tampani senjata cakra. Wah, dalah. Padha wenang ya nggih. Pancen panjenengan ulun ingkang ngemong marang Jagati Kresna, pancen iki kabeh saka reka dayane ulun. Ulun mun kepengin nyoba marang jeneng kita para Pandhawa yen to ditinggal karo kusire, apa para Pandhawa bisa lumaku tanpa Kresna? Jebul para Pandhawa padha bosah base kawulane negara Ngamarta padha mboya jenak, padha susah Pandhawa ketekan parang kaya mboya iso nrenggalani. Inggih pulun puntosa kadang nyuwun agunging pangaksami. Puntolan sakadang dereng saged pisah kelawan Koko Prabu Kresna. Boya dadi apa ngen? Ulun kira wis cukup anggon ulun nyoba marang jeneng kita sakadang. Ulun minta pamit kundur makayangan lan ulun bakal matedhake wujude wahyu katentreman. Supaya negara Ngamarta lan para Pandhawa bisa tentrem. Inggih pukulun. Matur sembah nuwun pukulun. Mara gage tampanono wujuding wahyu katentreman ger Puntadewa. Niki iki jane lakon apa to niki? Mumet dhewe aku iki. Lho. Lah ya wis cetha nek iki lakon wahyu katentreman meneh. Alah. Janaka meneng dhisik. Nggih. Perkudara, nggih. Si Adi wis mangerti to. Yen ratu kuwi mesti wae ana patihe, ratu kuwi mesti wae ana wadya balane kah. Wah, wegah kalah kok mau. Arep majune aku kalah. Isin aku. Maju wae Werkudara. Ora bakal kalah tenan yo. Werkudara, aduh yang jare sapa ora kalah. Jare sapa ora kalah. Lah ya mbok menawa kok. Nek kalah ya wis to. Wah, piye carane?
Nyingkirke patihmu kae. Weh, lah kowe iki ora ngerti kok. Kakang Semar kon rene. Bar. Dekol kula. Ki wonge. Ono wong penak-penak nang ngeblek kok terus dijunjung. Pripun Ndara? Kakang Semar. Kula. Patihku kae karo tumenggung wadya balaku kae ora bakal iso kalah yen ora mungsuh karo Kakang Semar. Masak sih. Kula kok mboten percaya coba maju to. Maju Kakang Semar. Nggih, kula tak maju. Semar maju perang arep ngopo? Arep kowe iki macak badut, kowe arep macak dadi kaktus, kowe arep macak dadi gotri. Aku ora bakal pangling karo kowe. Ana patih kok jarike mambu oli iki. Kamangka anakku sing ambune oli buka bengkel nang omahe iki mung Petruk. Waduh, mati. Petruk karo sapa? Lomong dijak lho, Pak. Lomong dijak kali Singgun Prabu Kresna. Nika tesih kalih. Kon rene. Sini. Iki yo. Suramrata Jayamrata iki ora bakal kalane. Waduh, mati tenan. Waduh. Wes mau bajret e. Wes. Lah nek kowe iki do malih dadi kuwi, sing gara-gara mau sapa? Sing gara-gara mau sapa? Kon darene sisan Sinuwun Prabu Kresna. Nuwun. Sinuwun Prabu Kresna aturan tindak mriku. Napa? Mau hak wegah aku. Isin aku jane iki. Pun to, mriki to. Wis do badar, lega le dadi patih iki lega. Mon jenengan sing ngejake kok. Kok le kowe do pindah rene. Kedap nggih. Iki ngopo dicepakke mban loro? Ono kawane mau ndi sing ireng? Iki. Aku ngaturke panuwun ya. Wis do gelem bantu marang aku. Ngrekoso tenan. Pun mboten apa-apa penting bayari mundak. Iya, wis tak undake. Kowe iki do salino iki lakone wis arep rampung. Oh nggih, nyesuaiken kowe. Goro-goro niku angel guys Sinuwun. Ya angel. Lah kek Petruke kok ora salin? Aku ora iso salin iki kepiye? Kresna. Iki aku tulungono Kresna. Kepiye iki aku Kresna? Sare. Tak walike.
ajar kowe iki. Kakangne kon malih dadi Petro kon gara-gara kowe. Ora iso nembang aku iki Kresna. Ha nggih nyuwun pangapunten nggih. Apa kebutuhan lakone? Iki jane iki lakon apa iki? Kula nggih mboten kula garape kalih mumet tok. Wah, jadi Kresna rusak iki. Mulih matur. Pun kajenge. Iya. Matur nuwun ya Setyaki. Nggih, sami-sami dawuh sami-sami. Ngaturaken sembah sangga pangapunten kula kunjuk. Ya tak tampa. Wis kono mulih garba ruci. Nggih, saken dawuh nyuwun pamit nyuwun tambahi pangestu. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Halo. Iki kok hola halo? Karo ratune kok hola halo? Lah aku iki awak semene kon dadi Bagong iki. Ting telekuk lho awakku mau iki. Ya ora apa-apa. Mengko bayare mundak. Oh iya, matur sembah nuwun siwun. Mulih ning Dwarawati. Nggih, ngestaken dawuh. Penting bayare mundak beres. Perkudara. Dara. Perkudara. Sik. Nggih. Kae lho. Sawangen kewat ya balaku. Lek kumpul entuk saka ngendi kae mbok diundurke ndak mung gawe reget ning Amarta. Soto Ati Udaro Ambato Oh Waro Wah niki lakone pun rampung. Negara Ngamarta sampun manggih tentrem malih. Mugi tentrem negare Ngamarta. Ugi tentrem kalurahan Piragunan mriki Ndara ya. Menawi wonten lepati panggen kula sak kanca paring panglipur kula selaku wakilipun kanca-kanca nyuwun agunging nyamudra panglaksami jar kula kalih kanca-kanca menika. Inggih tasih dalam tahap pembelajaran. Menawi wonten kirangipun nyuwun pangapunten mugi sak bibare lakon wahyu katentreman menika mugi-mugi kalurahan Wiragunan mriki saya maju masyarakate guyub rukun majinamadan